Silaring yang jagat karono siran tondo kawisi saning bisono sono sinawung langen wilopo estu masir stantun lampahing buddha jinantur tutur katulo tetilo tulat lebing paradya winursita ngupama paraming niskara karono diya tunging jaman purwa winisuda trah ingkang dinama dama pinarti tameng leloto mangya tekap wasananing gupita tanun rengging perlambang atumpa-tumpa marmo manggung panggeng panggunggung sang murwengkata nenggih pundi negari ingkang minangka bebukaning carita ingkang kaeka hadi dasa purwa eka marang sawiji adilin luwih dasa 10 purwa kawitan nadyan ngupaya negari 100 tan antuk kalih sewu datan jangkep tiga hati-hatining garba Gupita tan pojo mirip kadi negari Wirata mila negari Wirata kinarya purwakaning kandha awit wenang kasebat panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah kerta raharja Sinten Narendra kang wenang mengkuringin kurung sakembaran nglenggahi dampar kencana negari Wirata yeka jejuluk Prabu Matswapati ya Durgandana Narendra dandang asipat sembodo kang salira dasar kasinungan kadigdayan ingkang linangkung bangkit mangreh para kadang sentana datan mokal sinuyudan para kawula ing Wirata kepara kathah Narendra ing sakanan kiring ingkang teluk tan krana ginebaking Pacakara muhung kaprabawan kuncaraning Sri Buminata saben hantara warsa ngaturaken pundhutaning ratu glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi Sotya miwah Widuri panjenengan Narendra kinajek sesami-samining ratu bebasan padang jagate ageng obore jero tancepik adoh kumarane mila kuntap ing liya negari Narendra Wirata kinasian Sanghyya Jawata winong wong para Bathara kinamulyan widodari ora mantra-mantra Narendra siniwaka pindha Sang Hyang Indra ngejawantah Nujwari Respati Sri Buminata miyos siniwaka lenggahing dampar denta ingkang kepareng caket Biswanira nenggih putra dalem tetiga Dyan Seta Utara miwah Ratsangka kasambet swanya Sang Nindya mantri muka pengarsa Arkyana Patih Nirbita ingkang dekumari keluneng abdi kinasih ingkang dereng antawis dangu ngenya suwita wenten ngarsanya Sri Buminata apangkat lurah pasar awasta tandha Dwija Kangka Biswanya tandha Dwija Kangka ngengkeraken sagunging para mantri bupati penewu
Demang Lurah Bekel Jajar miwah Magan ketinggal gelar ngantos dumugi pagelaran Jawi saking kathahing para sentana kang mara seba katon lir samudra tanpa tepi tumpang dengkul bisa anyakaya doyong-doyongna pacak suji kayu areng maneka warna busananing para kawula kang mara seba tinon lir panjraing puspa sing samekta Sri Buminata Gya paring sasmita abdi guna tengara sigra natap bendi binarung swaraning alun banteng samudra sinarengan mriyem telu-teluning atunggal jumedhoring akasa akarya werking pisoanang ora teka mangkono cipta pangudas maranya para kawula mara kanca ngangsek mara kanca maju kanca ndodhok kanca jajari Sri Buminata kepareng miyos siniwaka maju ngangsek maju jajari jalep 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 song-songe gilap kaboyong minggah sitinggil kanca ngangsek maju ngangsek kanca ngangsek kanca maju kanca mung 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 mung
ing pasewakan Busana maneka Puspiteng Hudyono Myang Panjrasarwa Rukma Renggeng manik nara wata Abro prabanyo sumirat kenyaring tejo lali weran lir kilat sisiring dadet Wimbo kekondo amre katiuping maruta mondo sebaran mangambar kungas jagat dewa Bathara Patih Nirbita padha becik iswanmu ana ngarsaning sun nuwun awit saking pangestu dalem Raharja pisuwan kula keparenga ingkang abdi ngaturaken pangabekti kunjuk pepodo dalem diwaji iya ing sun tampa ora liwat pangestuku wae kebat sira tampa Patih Nirbita nun dateng sendika putraning sun Seta Ratsangka Padining Tara padha prayogakna jeneng sira sowan kula niki dateng sendika boten langkung putra dalem ngaturaken pangabekti kunjuk pepodo dalem Kanjeng Rama Diwaji ingsun tampa karya bombonging penggalih semono uga tandha dwija kangka prayogakna jeneng para sowan kula nuwun inggih Kanjeng Diwaji sampun boten kirang prayogi sawise padha prayoga nggon sira sowan ingsun nedya
mundhut aturira kabeh gegandhengan. Nawala saka pamanmu Kincaka ingkang surasane nedya nganakake adon-adon jago manungsa. Bareng ingsun menggalih kanthi permati kawistara. Lamun lekase pamanmu Kincaka lan rupa kenca ingkang kaya mengkono mau ala sirnane nedya gegempil kawibawan Prajawirata. Nedya njungkeng kalenggane wong atuamu. Pratsangka banjur sapa jago ingkang kudu ngembari kasudibyane Raja Mala jago Kanoman. Nyadong teduga dalem Kanjeng Rama Dewaji. Sampun makaping-kaping ingkang putra ngajengaken sawung minangka sawung kasepuhan ewa semanten jago kasepuhan tansah kawon kiwala. Wekdal samangke sampun boten wonten sawung ingkang sentosa. Kinarya ngembari kasubedyanipun Paman Raja Mala. Jagat Dewa Bathara. Kangka kula wonten paring pangandika Dewaji. Senadyan kowe mung drajating lurah pasar, nanging kawistara lantip panggrahe tamu mura jajal. Saiki kepriye mungguh pamrayogamu? Nuwun kepareng matur mugi tinebihna bebendu Dewaji. Ya ora dadi apa? Bilih wonten kepareng dalem kadang kula Bilawa. Kula kinten saged mungkasi karya Dewaji mapan Bilawa menika lare ingkang sentosa dada baunipun. Seta kepiye? Kula kinten prayogi Kanjeng Rama Bilawa kadhawuhan manjing blabar kawat minangka jago kasepuhan. Iya yen mengkono ratsangka wae ingsun percaya nimbali jagala Bilawa supaya manjing blabar kawat minangka jago kasepuhan ngembari kasudibyane Raja Mala. Bilih mekaten kepareng dalem Kanjeng Rama ingkang putra nyuwun pamit pangestu dalem kula suwun ingkang prayitna ratsangka pangestune wong tuwa banyu mili. Tuh. Purna gatining pisuanan Sri Buminata ngrenggani sabda Pandhita Ratu. Keparenging penggalih arsa kundur ngedaton jeluk tedhak saking dampar kencana tindak nyopindha temanten binayang bayang kawuryan. Daton Sri Buminata Gyolinadosan Pesta Raja Ndrawina sinambi mriksani abdi bedhaya ingkang lelangen beksa.
Purna Ngendrawina Sri Buminata Giya Manjing Sanggar Pamujan minta sing Jawata ingkang akarya jagat murih negara Wirata kalis ing bebaya. Sinika kang manjing kedaton gancaring carita ingkang manjing blabar kawat Dyan Kincaka miwah Dyan Ratsangka wis samekta murwani adon-adon jago manungsa. Pating blulung solaing para kawula kang wonten sakjawining blabar kawat pinon saking Mandra Pindha gabah den interi. Campuh prangkang samya medali ler tatet wiledeng koto dayang gung manguncang niti benjang sang aji midilati nyomedali wuwus Dresta Surawilaga kaya buta singa wergil pasti jangga dendanya mangambak boyo Kuwi Ratsangka endi jago kasepuhan kang bakal nandingi jago Purajamala menika paman wonten wingking sampun samekta menika bilawa jago kasepuhan sampun samekta bagus ning pomo dipomo yen jagomu nganti kalah negara Wirata dadi panguwasaku nyuwanggaken ayo yen ngono kantinen jagomu manjing blabar kawat kenteng penjalin diwiwiti adon-adon jago manungsa inggih dateng sendika sandang walikat godhek kang simbar jojo wang malang wentis nyogangsir
Apa iki wujude jago kasepuhan? Iya dasar nyoto. Sapa jenengmu lho? Iki Bilowo, Jagala Bilowo. Kowe mung drajating jagal yen kena tak iman mundura. Gelem mundur yen wis entek butiku. Langang. Ngemping loro nginjah pati jeleh urip ana Marcapada. Lakon candak poteng-poteng bangkemu. Janjula tinggal playu lak jangkah ngendelong daradamu. Tiba kang tebayat mojo kumepruk tibaning raga mati kepanasan. Kacarita Dyan Rajamala sirna Margalayu awit kaprawasa dening Jagala Bilowo. Priksa kawontenan blabar kawat Dyan Kincaka kaya dawuh dhateng Poradi kinen nyemplungaken angganyo Dyan Rajamala wonten Sendang Watari. Dupi ngepok tirtaning sendang grigah padha sakala Dyan Rajamala. Lengang aja mlayu hamuk Jagala Bilowo. Antemo ora krasa antemo milio ora pasah canda anteng atain anteng ita cendang halo papo Ojo larut cayamu bindi tinggalmu
Ayo ingkang tanggon mungsuh Rajamala, sak budimu tak ladeni nyoh atemu. Ora pasah, ora krasa le. Milih dodo nyoh atemu. Ora ana rasane. Tanda akta panten akta ida akta panten ida dan Allah sejati bledekan kalih lan beji yakso kalih hangapit kori sejati kulatno ingkang permati kumaraganding kasampurnan kucapajan giring angin anawu banyu segara ramenggen nyoba ndayuda yen Rajamala miwah Jagalabilawa saben-saben saged kaperjaya dening Jagalabilawa yen Rajamala kalebetaken ing Sendhang Watari satemah Waluya Jati Jati temah Waluya awit saking rigenya Kyai Semar Badranaya Sendhang Watari den cemplungi duwung Kyai Bulanggeni pusakanya Kedhi Wrahatnala satemah tirtaning Sendhang Umapada Sakala
Dudu piangganyo Dyan Rajamala kalebetaken ing Sendang Watari. Pangaraos pindha manjing telenging kawah. Satemah anggo ajur tan kena kinukup dadi ndut blegedaba sirna Dyan Rajamala. Kuciwa nggenya kawon aben sawu menungsa. Dyan Kincaka mbujung Endang Salindri. Nedya rinudha peksa. Awas mulat jagala bilawa. Dyan Kincaka miwah rupa kinca. Kacandhak kasabetaken ing Pertala satemah sirna Margalayu. Godhèking para kawula wirata Senopati Kincaka miwah rupa kinca sirna dening Gendruwo Sisianya Endang Salindri. Laju lumiyatnya jagala bilawa tumuju panti pamadaran nalika semanten Surya Panjer ngakasa wancine wis gara-gara. Candraning gara-gara lir Gundala Sasra, Gundala gelap sasra sewu kaya gelap sewu muni bareng. Sarsur kulonan kok le muni dul ngono kok kok kurang mantep. Saiki anu dibaleni to. Baleni piye? Anek ngono ngene wae. Sing nyekar rong buyayu sing buru ngono Pak Pri. Monggo. Ayo mawon rong tang aku nek angger ngerti solah bawane niku kok medule kok sakmono. Dudu rasa iki. Reng, ngapa? Ngopo kok? Dene meneh ngopo kowe?
Kadang gadeng ki rak ngene, arep golek pengangkah kuwi. Angka apa? Anu mbok menawa nek sok ben ana pemilihan anu bintang dalang wayang tonil favorit. Ora bakal ana kuwi kok ngono kuwi. Oh ya ora ngono kuwi, gak wong ning awake dhewe ning kene iki ngangsu kawruh nimba pengalaman nak ngono. Kene iki nggon seniman petingan ngono. Apa iya? Lho kepiye ta? Kene iki nggon nempuhe. Padahal oh kene nggon nempen-nempen kok ya. Ning ya ngono reng. Ana empu sing ala ning kene aja ditiru. Apa ana? Ana sing nggo batik. Kuwi anggar sekuton karo sing ngendang Begawan Manon Bawa. Wis reng ngene. Gini. Iki gandeng pasi wulan Januari mongko isih tanggal 4. Ayo nderek ngaturake sugeng warsa enggal marang kabeh para pandemen. Muga-muga negarane dhewe enggal tumata semono uga bendara-bendaramu sing saiki lagi nampa pacoban merga kalah nggone kasukan main dadu. Tinggal bisa luar. Ayo dang dosowan momonganmu Ndara Wrahatnala. Hah? Nyuwun sangu to. Heeh, nyuwun sangu karo Bu Sri Rahayu kuwi lho. Wong kuwi rak bendahara koperasi. Kowe kok yo ngerti-ngerti. Lho aku njeneng notes barang. Ayo nek ngono arep sangu apa? Sangu gendeng to. Nek ngono ngene wae. Nyuwun langgam ngimpi wae. Langgam ngimpi dibawani pangkur. Nah, wis apik kuwi. Lah ngono kuwi. Heeh. Iki ngiras pantes tanggungan. Tanggone nglipur Mbak Ayumu. Ayo muga-muga reng Mbak Ayu diparingi sabar, pinter momong keluarga. Nek momong keluarga ngono gampang. Sing angel ki malah momong gareng kuwi. Lah kalang wae. Kok titikane ki wong angger cilik ngono ki usil. Tur grisen. Kowe senengane buka wadine wong tua kowe iki. Ayo saya ayo. Saiki ndang dionekke kowe milih sapa, Gong? Monggo wis sampun. Aku ora milih ngono, aku milih ndak dikira ada rasa. Walah menungso bulus wae ngene kok. Monggo-monggo dipun bawani pangkur. Iki nganggo pangkur. Oh. Wah, seneng aku kuwi. Kene. Gendare tak cekel kene. Kowe iki lho kementus banget. Nglambarahe ngawa. Ora dirambang to ki, ora sah. Suara apik ngene iki terus mrinding. Apane, Truk? Sinau ya, Reng. Heeh.
sang Pandhu siwi donalika Masubrata aning Indra Kilarti Jawata mangayu bagyo marang Risangyo hapege Gusti kula Raden Ratsangka sarawuh paduka wonten panti pradonga kula ngaturaken pangabekti Raden. Iya tak tampa pangestuku tampanana Wrahatnala. Kula tampi mawahana jimat paribeh. Kengabdi Nayantaka ngaturaken pangabekti Den. Kula nggih ngaturaken pangabekti Den. Kok capet-capet kaya kelingan. Wulu cumbu trah nggiri sarangan. Kok kaya Kyai Semar karo Gareng apa sapa kae? Wah, kula niku sanes Gareng kula niku. Kula Cakrawangsa. Kula ngaturaken pangabekti Den. Kula nggih. Lah nek sing iki kok kaya Petruk karo Blawong apa sapa? Oh sanes. Sanes Blawong, kula bawor kula. Nggih Gus, kula Dubrajaya. Yo wis tak tampa. Lah ora ngoten. Sasampunipun asat riwih tunggul saking mukulan senggang napas kepareng ingkang abdi nyuwun priksa baya wonten dawuh menapa dene Raden Ratsangka kepareng mrepeki ingkang abdi. Wrahatnala dadya mangertimu dina iki negara Wirata katekan kraman saka negara Ngastina, negara Malawa lan Trigarta. Mongko saksirnane paman Kincaka lan rupa Kinca, Wirata bebasan ora duwe senopati agul-aguling perang. Mula kepareng dalem Kanjeng Rama aku supaya mapakake prajurit Astina kang ngepung Wirata saka iring lor. Aku nedya Wahanarata, mula tak jaluk kowe saguh dadi kusiring rata. Kepiye Kakang Nayantaka? Sagahe mawon. Yen mekaten monggo Raden, kula aturi samekta ingkang abdi Wrahatnala ingkang badhe ngusiri rata paduka. Ayo Kakang Nayantaka kanthi anak-anak mundherek tindake Gusti Raden Ratsangka. Awih gliak-gliak kula dherekke Gus.
madyaning aloga susun timbul mangler bawan lamun mangsa satriya wis titik toya Utara mlayu-mlayu ana apa? Aduh ketiwasan Kanjeng Rama. Barising prajurit Wirata ingkang ngiring kidul bibar mawut saking pengamukipun Narendra Trigarta. Nyumanggaaken Kanjeng Rama keparat ratu panjingan iblis. Utara aja melu-melu aku dhewe kang bakal ngayoni. Kurta-kura kakire-kire rananggono gawe gelar Opo iki kang aran Prabu Susarmo Narendra Trigarta? Iya dasar nyoto. Prabu Matsopati, kowe ratu wis pikun nunggu loh tak kendarat. Layo bola bali ratu panuksmaning iblis panjingan jajalanat. Prabu Susarmo kowe kena ragah-ragah ana Wirata yen wis njrebabah kuwan dari Prabu Matsopati. Kakean wuwus iki merganing patimu.
coba pacadodo bulu jak ning nanggung ngeting nong nung nong nung nung ning nung ning nung nung rusak to kowe ora apik ngrusak kok ngono wonten menapa Raden kawista rumandhek mangurung ngeh penggalih paduka aduh ora hatnala bareng aku ndulu barising mungsuh kok dadi ngedap pikirku prajurit semono kae gaman gabak kaya jati ngarang payung amrok kaya jamur terik ayo dereten kendalinging kuda bali wae nyuwun pangapunten Raden tumrap kula sarudi nulu paduka menika traing kesuma dasar putraning ratu ingkang kedah ngayomi kawula teka paduka nguciring ayuda ajrih ndulu barising mengsah menapa yen mekaten paduka kewula ingkang dados kusir kula ingkang minangka senopati ora atnala aja sumentana wuwusmu ing atas derajating sudra teka kowe lumancang nedya dadi senopati sampun klentu penampi Raden ingkang abdi rumaos keputangan budi kesaenan dhateng negari Wirata binjang menapa kula saged ngetingalaken dharma bekti lan males budi kesaenan dhateng paduka tumrap ingkang abdi pejah gesang amung kula sumanggaaken astaning Bathara enggih Gus niki mung lukir niki rahasia dijamin oh yo nek ngono aku saguh dadi kusirmu ning kowe aja omong-omong ya aja omong-omong nek aku dadi kusirmu kowe sing dadi senopati inggih pun ampun kuwatir jagung bakarane tegese tanggung perbuatane ampun kuwatir monggo Raden kula aturi mrepeki tepining wana langkung rumiyin kula badhe ngampil kegaman ingkang kula singetaken wonten luhuring kayon wonten ing panging mandira yo sakarepmu tak turuti ora atnala adimu aku Bilawa aja enak kepenak pepundhenmu Prabu Matsapati kapikut dening Ratu Trigarta rebuten yodi ngelingono yen jeneng para lan pun kakang wis kepotangan budi kabecikan kang tanpa pepindhan leku ngrebut kepiye wong negara Wirata dikepung prajurit semono kae mongso borong Dimas nanging pomo dipomo Dimas aja ngreng lan bedol randu alas mundak ngawis tarani Dimas yo pangestumu tak jaluk marep kakangku ingkang prayitna di muga pinayungan tining Bathara
wana sopmatu susu angin ngendi nggone bandak leguduk manyar-manyar selikur dina gamana gabilengana ora ngira babar pisan yen Senopati Wirata bisa mbalekake jemparingku ingkang tanpa wilangan. Ora patin juga aku. Sak lumahing bumi sak kureping langit titah ingkang bisa ngembari kasudibyanku lah jemparing kuwi ana loro. Siji Anggere Kalaya ya Prabu Palgunadi. Loro anakku Arjuna. Engko gek Senopati Wirata ki malah anakku Arjuna. Nek pancen iki Arjuna ya muga-muga ngger kowe enggal uwal saka penandang iki wis karya slametan Dom Basuki tak unduri wae. Katekaping Prawandawa katekaping Prawandawa aduh Prabu Susarma aku culnaja tok nggo pengewan-ewan iki jaluanmu mung dipirma supaya nungkul krana aris wae kok wangkal ora gelem sambatuh lekaning atiku anak Gungger Seta Utara Watsangka kowe ora ngerti alang ujire wong tuamu ya ngger wah Susarma nggugu karepe dhewe ora gelem ngeculke Matsapati kakekku Lakonana Ratu tak gonclang sirahe
Hyang Haruna katinetraning anggorapuh sabdaning kukila rengkani goro saketer kene tungane engkung ler wuwusing pinipanca pepetoking ayam wono Kangko aku nedha nrimo marang kowe sak kadang bilawa bebasan wis bisa nyambung yuswaku kula nuwun inggih Diwaji terus kepiye pungkasane paprangan Wirata kepareng matur Diwaji sak sampunipun paduka saged karebat prajurit Trigarta bibar mawut dening Kang Abdi Bilawa iya prajurit Malawa mundur saking kadang kula Grantika lan Tantripala dene prajurit Astina mundur dening Kedhi Rahatnala ingkang ngembat jemparing kanthi wahana rata lah banjur putraku Ratsangka kepiye putra dalem Raden Ratsangka dados kusiripun Rahatnala kumecut matuning lati selur mawantaka mingis pindha landheping Trisula mawak meru mapirawa kerut punang kanang waja duka yayah sinipi Prabu Matsapati dupi mireng aturnya tandha Dwija Kangka ing batos datanari mahaken Kang putra Dyan Ratsangka kasengguh majeng ing rana hamung minangka kusiring rata asta srawe-srawe ngampil paidon kakeprukaken mukanya tandha Dwija Kangka geger pasiban Wirata jalukanmu Kangka matur ning ngersane Ratu Gung Binetara mung waton muwus anggepmu apa ora sangka kok dadi kusire Kedhi Rahatnala manungsa rai depisin ora ngrumangsani drajating gedibal 17 penyakit Salindri kula wonten paring dawuh Diwaji kowe iki njur ngopo melu-melu bingungi ngalor ngidul nyuwun pangapunten Diwaji
Diwaji, kula menika ajrih bilih mangke negari dalem nampi bebenduning Jawata. Awit sitinggil ketetesan ludiranipun Kangko. Sebabe Dadosna kawuningan Diwaji, raipun Kangko menika mboten abrit kados saklimrahing jalma. Kangko menika titah ingkang gadah ludira seta. Kowe aja werna-werna lho Salitri. Kowe iki kudune wis tak tundung wingi-wingi. Merga sedane kadangku Kincaka iku nderaning perkara mung merga kowe. Lah kok saiki malah arep reka-reka gawe sulapan barang. Mboten Diwaji, monggo kula aturi mriksani. Kene coba. Kene bapak reka nini. Menika Diwaji. Lho. Kok iya? Inggih menika kula ajrih. Mongko sak ngertiku titah kang duwe ludira seta ki ning wayah Prabu Pandu karo wayahku Buyut Yudhistira. Kangko, kula apa nek ngono kowe iki putuku Puntadewa? Nyuwun pangapunten Diwaji, sakmenika dinten menapa? Kawungkari matur iya apa ora ngono tak takon dina barang. Nirbita. Kula Diwaji. Saiki dina apa saiki? Iki Sukra Kasih. Jemuah Kliwon. Iki Jemuah Kliwon Kangko. Diwaji bawanipun sampun dungkap mangsa kala. Keparenga ingkang abdi matur waloka inggih waleh-waleh menapa sejatosipun ingkang abdi Kangko menika keng wayah piyambak. Kula wija Kangko Yudhistira inggih Puntadewa. Puntadewa aduh putut tungger. Janing talaga kadilangit mambang tepas wulan upamaneka lintang tulya kusumana ya sumawur aduh ger ana lupute pun kaki diagung pamengkumu yo lah kok dadi bisa temen nggonmu nglakoni nggir terus endang salindri iki sapa menika keng wayah Yayi Ratu Wara Drupadi. Aduh nini ing atase jeneng Poreku putraning Ratu Gung Binetara mongko ya garwa prameswari pisan teka kedarang-darang tekan alas bebondotan mung kedah-kedahe nglabuhi garwamu sakadang ya muga-muga lekas kang kaya ngono mau bisa dadi tepa palubi tumrap sagung para putri ya nini kula nuwun inggih Kanjeng Eyang yo kene nggih lenggah sing prayogana dhuwur kene nggih Truk aku ngelih ya Truk iki nek wis aku keluarga to ayo wis ngopo ya tegese nek wis keluarga iki mengko nek ana apa-apa awake dhewe ikut terhitung ngono lho diitung sarune lho iki lho wong tanpa mangan tanpa kekuatan iya apa ora
jewer karo mbane toyan kowe. Kaki Prabu, nun. Apa kowe Kaki Prabu kok? Andelok dene. Lah kadang-kadangmu saiki ana ngendi, Kaki? Saestunipun Kang Adi Bilawa ora katnala Grantika lan Tantri Kala menika keng wayah Sena Arjuna Nakula lan Sedewa. Wis yen ngono mara timbal ana kadang-kadangmu pun Kaki dadi kapang banget karo putu-putuku Pandhawa. Kula ninggih dhateng sendika Kanjeng Eyang. Padaning sun tumiling ngulati mitering taman anon sekar warsiki putuku wong Birawa Sena aja kurang pamengkumu Yungkir yen pun Kaki ora mangerti marang putu-putuku yo ora dadi apa malah aku sakadang sing pantese ngaturake panuwun ana ngersane Matsapati akeku. Ingkang wayah ngaturaken pangabekti Kanjeng Eyang. Kula ngaturaken pangabekti Kanjeng Eyang. Senadyan kula ugi ngaturaken pangabekti. Ya Yonggir Arjuna Nakula Sedewa tak tampa gawe bombong penggalipun Kaki. Senadyan ingkang wayah ngaturaken pangabekti Kanjeng Eyang. Lulu, iki rak malah Kaki Prabu Kresna to. Inggih. Terus Sinuwun Wirata ki nek karo Sinuwun Darawati pernah apa to? Piye to? Aku nyebute Kaki Prabu. Lah yo nek pernah ngono kok Eyang Buyut. Nek ngono tuwa putune ya karo mbahne. Asbabe aku Kaki ngono. Kowe iki paugerane iki yo ngono kuwi kok. Tasah diwae kowe melu wae wis. Kaki Prabu lara-lare kepiye kok bisa bebarengan putuku Pandhawa. Miturut etangipun ingkang wayah dinten menika kadang-kadang kula Pandhawa luar saking pidana hukum buang 12 taun lan hukum namur kawula 1 taun. Ingkang wayah sampun mangertos bilih kadang-kadang kula dumunung ing negari Wirata namung menawi ingkang wayah lajeng kumawani tuwi kadang kula mindak ngawis tarani. Sisip sembiripun kadang kula Pandhawa kadenangan telik sandi ngestina lah yo ora bakal kleru Kaki Prabu Kresna dadi bata ing Pandhawa bab kawaskitan lan kawicaksanan pun Kaki wis pitaya malah seksenana saka banget panarimaku marang lelabuhane putuku Pandhawa besok yen tumapak perang Baratayuda budaling para prajurit ora tak keparengake saka Indraprasta nanging kudu saka Wirata. Pun Kaki nedya yasa pakuwon ing Hupalawiya ya sinebut Pranduwatangan malah babar pisan.
putraku Nini Dewi Utari tak pasrahake putu-putuku Pandhawa. Besok bakal didhawuhake karo sapa mangsa borong kaki Prabu. Kepareng matur Kanjeng Rama, apa seta? Lelabuhanipun wayah-wayah kula Pandhawa pun saged dipun lintoni bondo donya. Wayah-wayah kula Pandhawa bebasan sampun nyambet yuswanipun darah Wirata. Mila kepareng boten kepareng kalenggan Senopati minangka pepucuking perang Baratayuda kula suwun. Putra-putra Wirata ingkang badhe ndepani paperangan Tegal Kurusetra. Aduh ger mongko penggali wong tuwa. Semono tresnamu marang putu-putumu Pandhawa. Kang sae nyata dadi utusaning adil kinarya mbrasta Hambekangkara Budi Candala ingkang tuwuh ana anggane Kurawa. Sena apa? Katentreman negara Wirata mangsa borong aku dhewe. Benjang amendemo baris prayetna ngaglah ana paprangan sapa iki Seta putra pembayun Wirata kowe sapa abdi dalem Malawa tumenggung Mandra Janggirat endi Prabu Matsapati tak kendharate labrak bilai Suyanggang koro Sutibya sawara-wara wah Kartowarma kanthi prajurit Cegnar sepaban arep apa Werkudara jebul Pandhawa ngayom ana Wirata sesuk ngenteni apa saiki ngenteni apa kencing Bratayuda rupak jemblong dadamu Werkudara bawane negara Wirata wis manggih katentreman kalih saka bebaya kadang Pandhawa wis luwar saka paukuman ayo tak kanthi manjing kedaton ngaturake panuwun marang Jawata Kresna kakangku tak derekake
sampurnaning carita Pandhawa luar mugi dadi sarana tumuruning kanugrahan saking Jawata kang akarya jagat ya puja sesanti jaya-jaya wijayanti murid dadi tentreming jagat raya.